biasa tenan no. Iya. Kaya ora duwe udel. Heeh. Sapa? Kanca-kanca kuwi lho. Kaya tenagane iki anggere bareng go turu sedina kuwi pulih meneh. Iya. Kaya tenagane bareng go turu sedina pulih meneh. Iya. Luar biasa ya. Iya, biasa di luar. Ayo. Matur sembah nuwun Kagem para bapak-bapak ing lenggah neng dusun Turi. Oh iya. Demben suwan ning pasar Turi saiki suwan ning pasar hewan kene no. Pasar Turi. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggone percaya karo awake dhewe. Suwan mrene ya mung iki mau nganti aku dek mau bengi si sindenku Elisa tak kon matur dhewe karo Pak Duko mergo dheweke bengi iki tiba-tiba ana ujian seminar. Oh. Mula ra iso sowan ya. Lah iya mula aku ora wani matur, kowe matur dhewe. Mau bengi ketemu ning daleme Pak Suwardi. Terus matur dhewe. Ning ora apa-apa mok. Mok. Ora apa-apa, ora mengurangi semangate kanca-kanca nggone atur panglipur percaya karo aku. Iya. Tur dasare aku nek lakon mikir niki wah deloken kok. Iya. Iki wis ana sing bajing-bajingke aku kok no. Iya. Lumantar WA. Ini ya ming kanca dalang. Iya. Dadi weruh drehku jejer bakong wis iki lakon apa meneh ngono. Tontonen aku ya ngono. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ya karang Ke tak critani ya. iya. Aku mau esuk ki ra iso turu nganti tekan jam 1 tak ndan. Mergo Gagas lakon iki. Mlaku nganti ro bojoku di mbok sare to Mas. Mengko sik ana sesuatu aku. Tak pikir. Ha sing nemokke ide cerita malah sekuritiku. oh. Ngoten. Sing nganggo klambi ireng-ireng. Raine kok gendruwo malah. Tak kon mijeti karo muni lakon Bagong kok angel. Bagong kuwi mbangun ngecor dalan. Mengko terus njaluk dana ning kayangan malah njur mak pletik. Weh lah ya wis matur wis kono bali aku tak turu. Candak bengi iki, Candak no. kira-kira tekan esuk ora? Ya mbuh. Kok ya mbuh Lah ya wis haru mas aku ya piye to ya. ya wis awak dhewe iki manut karo konsumen. Carane wong dodol nek sing tuku kuwi kepengin njaluk lombok telu ya diparingi telu, dicaosi telu. Njaluk rasane asin ya dicaosi rasa asin. Njaluk ora nganggo tokolan, ora nganggo mbayung ya aja diwenehi tokolan, aja diwenehi mbayung. Ngono ya. Iya. Lah terus ujube apa? Coba ngene iki ujube apa? Aku tak takon karo kowe mengko supaya ora disalah-salahke. Ngene ya, Mak. Heeh. Niate awake dhewe nggelar wayang ki rak men supaya wayang ditresnani dening para masyarakat. Ya kala mangsa ora nggelar wayang sing pakem, tegese pakem ya lakone, ya cak-cakane. Ning penonton wayang sing nganti iso semene akehe, lapangan nganti mek kebak malah iso luwih kaya ngene iki mergo nuwun sewu awak dhewe selalu bisa memberi apa yang diminta masyarakat. Tegese piye? Ya hiburan, ya tontonan, ya tuntunan. Hiburane disuwun supaya gayeng. Tuntunane kuwi saben-saben mesti eneng. Enenge nggon apa? Nggon dialog wayang ya nek dirungokake tenan ana tuntunane. Jroning wayang ki anane ming werna loro. Apa? Ala karo becik. Wis kuwi dadi tuntunan. Nek ala aja ditindakake, nek becik ayo padha dilakoni. Iya. Tatanane Anggere ora ngrusak tatanan. sing jeneng ngerusak tatanan piye upamane no? Nek cara aku lho nuwun sewu, nek cara aku sah-sah wae wayang dikembangke cara piye wae sah. Eneng sing pertama nganggo perang, monggo. Eneng sing pertama nganggo cerita, kuwi ya ora apa-apa. Waton ora nyarai pakem. Sing jeneng nyalai pakem ki upamane piye? Upamane Abimanyu anake Dursasana. Kuwi nyalai pakem. Ngono ya nak. Iya. Nek ora ana kuwi wis kabeh ki tetep iso disawang, iso dirasake, tur ya iso dadi panglipuring masyarakat. Lah nek sing duwe gawe keparenge nyuwun kaya ngono apa awake dhewe nolak, mengko dikira dalang balekke lakon. Lah iya, ora ketang kudu digarap tenan. Lah iya. Waton ora nyalai apa-apa ki. Bagong ki ya tokoh.
Bagong ki upamane carane menungsa ya dheweke titaing sing gawe jagat. Mula sah yen to panitia nyuwun lakon Bagong bangun desa. Ora kok ming Semar wae. Bagong ki ya tokoh. Dadi upama Bagong bangun desa kuwi ya wangun-wangun wae ming kari iso ling golek crita apa ora. Lah iya. Bener kok, Nok. Apa dume Bagong terus ming Panakawan dikiwake ora kena dadi lakon. Ya. Ana lakon Bagong dadi ratu, Bagong kembar, Bagong nyolong Dewi Banowati barang pirang-pirang akeh. Nyatane ya iso ngerol. Apa Bagong ya ora entuk bangun desa? Lah iya kuwi. Lah iya. Engsuk meneh iki nek njaluk lakon, ya nek kira-kira aku dadak mikir ki mbok ya ditambahi sithik-sithik. Kowe iki senengane tembunge ngono kuwi. Ora kok no, aku ki ming selalu nampa panane ya ming gojeke ngono kuwi. Ya. Ora bapak-bapak panitia ngaturke panuwun. Iya. Nadyan untuk nalika semana rawuh ning sudungku ning ora ketemu awake dhewe. Ya. Nyuwun pangapura nok Gandeng. Ya nuwun sewu. Ora kok perkara aku ki terus gaya terus ora gelem nemoni mboten. Ning nuwun sewu. Nek upama iso ngrasake aku ngono iki mesti oke lho nek sing nyawang aku melu kesel. Iya. Nyawang aku melu kesel ora kok piye-piye. Ya ming tak jaga awakku. Iya. Nek turu ya kudu tutuk tenan. Aja nganti tangi digugah ki mumet ndase. Iya. Men nganti melek mataku dhewe. Matane sapa? Matamu kuwi. Mataku. Heeh. Men nganti melek dhewe men pulih otot bebayuku. Oh iya. Mongko kadang kala aku nek melek ya setengah 4 lagi melek, setengah 5 lagi melek. Kadang kala turu 2 jam wis melek. Iya ya, Mak. Iya. Angel kok tangguhi no. Iya. Pokoke aku memuji iki adicara iki nek ora kleru merti dusun. Dusun Turi. Ya. Muga-muga apa sing digayuh dening para bapak-bapak pepundhen kucing lenggah ning turu kene bisa kasembadan sing dijangka, bisa kaleksanan nampa barokah ing Wang Mahanasa ingkang tumpuk matimbun-timbun ing bab apa wae ya Nok. Ya. Yuwana slamet niskala, tentrem, ayem lan gemah ripah loh jinawi. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Wis ya wiwit maca apa jenenge iki? Layang. Ya. Dadi residane ora ana Mbak Elisa. Ya aja ngapura lagi ujian seminar dadi ora ana. Wis ora usah kuwatir sinden-sindenku iki gayeng-gayeng kabeh kono. Iya. Tenang wae. Heeh. Saya nek arep sindenku arep gayeng luwih ngedan kuwi suguhane aja akeh-akeh. Oh. Aja banyu milih wong kacang tok apa canguk wis engko rak do bijik-bijik kae nembang. Iya. Selamat malam Bu Cangik, titip salam untuk kru warga Laras, semoga selalu diberikan kesehatan. Amin. Dan mengucapkan selamat atas diberikannya silver button kepada tim channel Dalang Seno. Semoga lancar streamingnya tambah lancar. Oh iya. Salam budaya dari Mbak Vilanika. Oh iya. Matur sembah nuwun. Channel Dalang Seno untuk apa penghargaan silver button no. Oh, saka YouTube ya. Ya mbok menawa satu-satunya apa ya streaming budaya sing entuk anu apa jenenge iki silver button kuwi no. Ya. Aja kuwatir, sesuk PBKS Live mesti bakal nusul. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Dan iki luar biasa. Ya. Mergo saka YouTube wis dipantau seni tradisi yang penontonnya melebihi dari 10.000 kuwi ming seni anu channel awake dhewe. Ya, mbuh saka apa aku dhewe ya ora ngerti lan kegawa saka apa dene penonton akeh kaya ngono kuwi aku ya ora ngerti ya iki atas kerja kerase kanca-kanca warga larasan awake dhewe uga ibu-ibu waranggana. Ya, nganti wayang ditresnani, nganti akeh para nom-noman sing padha tresna karo wayang. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Mula gagrak sing kaya ngene iki wajib dipertahanke no. Kowe karo aku kudu mempertahankan piye carane supaya tansah berinovasi, tansah berkembang supaya wayang iki tetep tresna ditresnani dening para warga masyarakat luwih-luwih bocah nom mergo iki pancen tujuane awake dhewe. Ya, ngono ya, Mak. Sembah nuwun. Ya, maringi apa Mbak Vilanika? Mbuh iki gelas apa no? Mbuh ketok dibuntel buka. Kira-kira diparengke ora? Mboten napa-napa wong iki diparengke kok ya.
Walah, sepatu no. Iya. Sepatu nek sak rombongan. Ayo ganti genten. Oh. Ora kok. Oh, nggih, iki jarik apa hem aku ora ngerti. Ning iki nggih jumbo. Oh, kaos. Ya Mak, iya nggih mbah. Meng papat no. Iya. Ya wis digilir wae. Heeh. Sesuk awan tak nggone, jemuah dienggo sing ngempul. Mengko setu dienggo sing ngenong ngono wae ya nak. Ya men adil merko nek dienggo aku tok ndak dikira aku iki mbanci lacan ora kepenak rasane atiku iki. Iya. Mak. Matur sembah nuwun Mbak Vilanika. Ya. Dari angkringan Pak Leo di pasar kuliner Ngangkruk. Wow, kretek nyuwun lagon tembang Trisno. Ya. Diplastiki. Ya, ki sajaya ning duwite no. Iya. Ming mbok menawa dienggo Bu Prastiwi tenan ora ngandel ora nyo. Wah, ayo nyuwun liwung sing nyekar Bu Prastiwi. Oh iya. Lagu liwung Ibu Prastiwi Mides Pak Tono Taman Kuliner Anggruk Sari. Nyo keke Prastiwi nyo. Tak tilikane. Nyo bae nyo. Ming selawe kok nyo. Nek 100 mesti tok ingkemi. Kok ngerti? Ya, Iki sapa warung mie ayam. Ha iki mau bengi wis do njaluk neh. ya. Ning ki lagune beda. Sambel kemangi eling-eling Banyumasan. Oh iya, matur sembah nuwun. Waalaikumsalam. Iya. Ya diaturake no. Ya. Saiki kaose tak kek kene ngundak malah lali. Iya. Ngono ya, Mak. Oh, ana telu kok nok. Oh, iki anduk. Oh iya. Iki apa? Anduk kagem Waranggana nya. Dadi nggo nganu genti genten. Tapi ya meng siji kaya. Iya. Tumpuk kene wae. Matur sembah nuwun tanpa upama. Iya. Ya ditembake alon-alon no. Ya. Karo mlaku alon-alon pokoke ya wis pokoke nyuwun pangestune Ya. kabeh bisa lancar nganti tekan biar Ya. lancak slamet sing nanggap slamet sing ditanggap Ya, wajib ya ngono, Mak. ngaturke apa sih tetembangan iki sing mau bengi urung sowan ning kene Sapa? waduh ya nggih matur sembah nuwun. Ayo, Mbak, sapa Agnes? Ya. Jumeneng, mangga. Ngaturke tetembangan. Ya. Mbak Agnes iki mau bengi ora tindak ning ngene Pak Suwardi. Ora mula. Iki yo lho wis dikabari sak channel wis ana 15.000 sing channel sijine mbuh pira. Ya. Urung iso dinganu iso lho. Nek upama digiarake bengi iki role Bagong ngono wae wong delok iki saya soalé Bagongku ki mbok ana. Ya. Nanti ana sing gawe kaos gambar Bagongku wae. Pikirku mbok raiku wae. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yen nembang apa? Ya. Nggih, kula minangkani pamundutan lelagon saking HP. Apa? Saking HP. Oh iya, heeh, HP-mu apa? Cross Womito. Cross. Sesideman, Pak. Oh iya, Wonten Sesideman. Ingkang nyuwun. Ketoke mau bengi durung metu Sideman ki. Ya. Nggih, pun ditransfer soalé. Walah iki aku le malah ira seneng nang kene iki. Saiki wis mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Ya. Langsung, Pak. Wis ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh iya, wis rekeningmu ki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane. Sindenmu kok cendik-cendik to, Mak. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Oh. Nggih mengkeret.
Iya ya ora apa-apa. Lah wis kelas loro SD melu aku iki nganti tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kale timpuh wis bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Ning isih ajar nyinden tenan. Iya, Sok nyindeni Pak Suwargi Pak Adi Sugito mula ya luwih mungkret mbangane Agnes. Iya. Mergane sikile ditekuk terus. Ora iso dawa. Ha iya. Anderek sang pekik. Mula nek ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak? Sikil. Oh. Priya Bagus. bagus kang olah budaya sawan menyang kutha gedhe Bendara bendera terus yung yun yung yon selendang. Ngopo, Mak? Aku iki nek ndelok mbokku iki mbok gek izin sah. Aku ki nek ndelok kowe le timpuh gek wetengmu blending ngono kuwi. Wagu rasane. Ndelok-ndelok kancane iki sing blending ora kono, aku kok kono. niku kalih lho Pak. Hah? Rasido. Loro piye? Loro piye maksude tak genahke aku. Apane sing loro? Isor dhuwur. Edian ora kowe. Ha iki sinden ku anggere ngene iki kurang suguhan. Nek omong waton ting crekop sak penake dhewe. Iya. Ket mau disangga terus kuwi lho dicekeli terus ngene iki. Wedi nek glundung. Gak izin nak. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir. so nek lahir tilik. Iya. Sing biyen tilik ora sukses. Seprene ra sida. Mbak tak tilik orisa mbok menawa. Iya. Kok ben mbok menawa piye? Lah aku mbiyen tilik neti kae pas bayake nangis. Tak tunggone iki malah, "Ayo meneng, meneng. Ayo meneng, ayo mik guys ta." Ora gelem tak keke Pak Seno lho, aku tratap. Aku tratap ngono. Nanti jam 12 tak anteni kok ora dikek-keke to iki aku. Tak tunggone ning ngarep lawang. Oh nggih. Ya. Sapa iki, Mak? Mbak Ratri. Oh iya. Nyuwun tembang gubuk asmara. Duet Keswan dan Mbak Tatin. Oh iya. Panuwun saking warung Soto Ana, Kaloran Sidomulyo. Ya, ana ditira, Mak. Ora ana enak. Iya. Ora. Kok matamu kok ya weruh. Amune ora ana ditamuni. Ana. Ya. Swara kurang premana ning wasis Ngungro. ngungro
angung marang bendara angung marang bendara dia sulistya pijer incangake alis ya terus tresno sesideman ya luwih becik patenono timbang pisan ayakan selestio tak rewangi samudra nena liwat kincanging alismu kuwasa aku isih mampu ngateni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kakuwung Henrimpo jiwa ragaku keurang kehormatan mamro rukuh ngarepi nena urip ana kutha gedhe luwe tak tukake luwih becik patenono timbang pisahan selesio rewangi samudra
Widyasari. Iya, wah edan akeh banget sing moto. Iya. Termasuk bojone Wahyu barang moto. Argo ngopo? Ya mbok Ora ngerti. Iya, tetak kandhake tetek. Iya, Mbak. Agnes ngaturake sesideman pamundutan ki mau diaturake no. Iya. Ayo saiki diaturake uga engko ndak wektune selak ngoyak. Heeh. Pamundutan saking warung soto Ana. Ana soto. Kaloran Sidomulya. Ya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara duet dalang Cermo Pemilu. Kok Cermo Pemilu? Le tampa mayang 5 taun pisan. Cermo Pemilu. Ya. Karo Mbak, oh nggih, apa meneh iki wah werna-werna iki. Ya, wah iki wis mlekutho kanca-kanca iki ya. Ora apa-apa, Mak. Nggih, buat Mbak Orisa. Oh nggih, lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso, DPRD Kabupaten Bantul, Ketua Yogyakarta Fiat Club. Oh, nyanyinya sambil duduk nggak apa-apa. Oh iya. Mergo meteng iki mau, Mak. Walat karo manuk. Ah iya. Ketua Yogyakarta Fiat Club. Wah, kowe yo duwe Fiat to nang omah. Urung tak lebokke grup. Oh iya. Sok lebokke klub, Mak. Iya. Jos Fiat kuno, setir kiwa. Oh. Setir kiwa tulono toilete. Iya. Iya. Monggo Mbak Tatin, Monggo jumeneng. ayo karo Ki Kisban. Ya, Ya diaturake, ya Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot. Nggih. Wapure. Monggo monggo Mbak Tatin. Nang mriki. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Heeh iki. Urung sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya. Jebulane ngono ya. Ketoke Merati. Ya. Nek aku Modar bojone wis ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masin jane. Ha kuwi aman. Ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Nyingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya, Ya ngapa? Ya ngapa? nembang apa macul? Kowe arep macul tatin po? Ora. Mani ye. Wah, kudune semono dipacul. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya. Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Hah? Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas.
joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya ming belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca akeh sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak Tak piye? tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku sendiri. wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Ah. Cocok. Iya iki duite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Wong rumah Ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora Lah. dibagi kok. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya Wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Heeh, ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Kok Ah. matur nuwun Kanjeng nggih. Nyanyi tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong niku iki. Mampani 100 ki ana dit 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lebokke endi? Kene. Lho Bu, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang tok 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Kok orang tau ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora, yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora akon kok kowe kesusu ki ngopo. Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir enten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Jenengan Mulane iki kowe iki kon tak kon permisi. Suk-suk nek ora apa, nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu ki ngarep omake tukoki plakat gedhe yasa. Ki Kiswan menerima wayang kulit. Dalang tok RP, komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane iki gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu pecene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Heeh. Subroto. Wow.
Subrata iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento kok wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Gah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cempluk. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki Mbak Yumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbuh kuwi sedulur mbuh ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ah ruda paripeksa. Ya ora Rudo paripeksa kok rudo paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese dinganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kon gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendhoe ra pati. aku iki ngimpi Kok kae jarine kondangan dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mic. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendhoe ra pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mic. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Sing dadi cemplung. Apa e kuwi? Ayo, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya swara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas swara penonton ra sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. oh sing roli ranang kaya kethek ya. Angger swara Jiwa kangga wero citek Kok dibuka-buka lho. ayo Oke.
tuk tuk. Mbok elingo to gento elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Lem. berasa sudah Mah. gendong, kurang kendul. Gelem ya? oh gah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa? lor desa kae gentone ngoyak tenan. Nggih napa, Pak? Nggih. Wah, apik lho desa kae apik tenan. Ketoke iso dadi gento amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya aku gawa buku Bawa buku piye? Lah ya ora apa-apa protes wae ayo minggir ora gelem ora eling apa? Mundut to warti rene yo hei Aku direne malah dites-tes to. Aku ora wae. mending kowe iki rene wae Aku malah dites-tes padake apa? padake apa yo Padake didepison. padake apa yo Oh iya. kene ndelik kene nang ani Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono lho. hah eh duwe apa Duwe mic. ndi Lah kowe iki dutekku tak maca ya yu maca sak karepmu ning aku wegah. atar Mbak alon-alon ngapa lho? ki selak wengi tamtut tak turuti Aku tiba lho. ibarat wong numpak prau Manda iki tulungne aku ndonge lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajarke lho. Penonton. Mo aku penonton kok. Penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Uyoga kok Tekan ngomah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono mengge-mengge ya Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. lumampah Bareng dineke ratakne iya meni. Nah iya apa? Lah piye? Kowe biasane tak nei apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek dhuwit nek dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Oh, celeng iki. mengge-mengge Pak Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. lumampah tanpa walah
Kaya Pak Wardudi lho apa-apa. Ning madyane jala Ngapa ora disini lho. Bejane sing duwe pacar nanging ojaro. Kena. Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. Ayo to yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Blok, Pa, manut ora? ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut, Ngapa sut? saut. Nek Pak Wardudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Engko mulih dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Kok apa yuk? Ora. Salah wong apa ya biyen? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin patu Kendongane pecah. Saking mantepe lho. yu cemplok Ngapa? wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe iki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nek ya ora ngawur ngono kuwi carane. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku mah kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nanti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, Lah ngapa? Toprake bubarke polisi. Kenapa kok digaruki? Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nanjuran kotak wayang yo digoleki. ayo di
Sik Ya. gen saiki ditatin gubuk asmara. Ya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lap nggo tisu sik kemringan. Yo ge gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin ya, Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku Wah. gelem apa ora? Ya kowe gelem ra? Ayo. Piye jujur lho. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Wah, aku kesel tenan Tin aku. Bege. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk kowe. Anggon aku mumpul sing ngelapi kowe. Lah bojomu Sing mumpul ki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. nyingkar nyingkur Kang Mas mbok sampean niku ampun ngonten iku lho biyen kaya ngopo saiki kaya ngopo Biyen ape saiki ya ora. mergane ngopo Wis anak-anak 10 kae kowe. 10 Totok maneh no lho. mbok Reneo Piye? caket karo aku ini lho Mas aku ki kangen piye Kangen. lah panjenengan kangen mboten kalian kula Kang Mas Aku kangen karo sak kabehe diajen. kok kabeh Ya maksudnya kono kangen kowe kangen, kabeh kangen. lah panjenengan gadah garwa pinten to Ya mung siji kowe tok. lah kok kangen kalih cinten-cinten Ya gek dibajutke. Nggo ngleremke atiku. wiwi mane nyingkar nyingkur Lho, iki nek wong iki nek le pentas total, lho Tin, bejamu iki napa Waduh. Pak saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula asal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe iki tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. jare 2 juta Laku? oh talang ki teles Lah kowe kaya arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. kowe Sing ngapa sak yuta Pak Eno. kowe ngapa Pak belani, Pak. Lah iya, aku njaluk to kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. lah apa kowe ya sok manut Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Cutke. Ya. wiwi mane nyingkar nyingku Kayak wis to. rupamu iki lho Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. oh kaya doro Arepe iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. malah kaya doro Ya, bacotke. lingsem yen ke mutan Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk.
Udah ini loh. Wes masuk Iya, ae. besok diambil Ya. Sri Uning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. Opa. Ki Keswan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel kok iso bengoki maksudnya piye? Hah? Terus ge. Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kang kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu iya, tetep ora mandang bae karo ora. Nang ya mambu tenan e. Diampet. Aku wis sok ngampet. Ringete kaya mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Tresno Keswan. Iya. Bar terus ngene bojone. Nadia. Nadia ning gubuk asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Yo sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis. Lumayan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen Top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki
Keswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah, edan. Channel loro iki wis tenan wis bakal entuk hadiah. Ya. Sapa-sapa. Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Engko tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalan ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil dibati kuwi apa? Ketegelen kowe ora. Ya. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Keswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tegel wengi 75.000 nggih Pak. Kowe diwang dakokke 350, dakokke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talangi teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya. Catatan sasroning ati datang luntur Tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye?